malah wong bagus amper nang rasa hatimu tresnaku masuk di Dias Hotel Layak Kembar. Kang Mas Iya dek, kepiye? tumbaske truk Tumbaske truk, tak tumbaske truk sak mobil ngoten nang wae. Tak tumbaske dua. Dua. Lah iya. Spesial bersama dengan Hotel Layak Kembar. Siapa toro ratri mong eling manise ati setiaku bisa anduweni
Aduh. Duet yang sangat romantis. Ah, siapa ini mengganggu sekali? Tak duet lho ngomong. Oh iya, Mas. Lagi romantis-romantis Oh no. loh. Ya luwih romantis Mbak Diva karo Mas Riki to ya. Matur suwun. Aja tuh. Aku iki pengen duet yang wah pokoknya duet. Sapa iki? Karena aku ya. Kembar merah apa Adi. Duet. Baik. Duet receh. Wis kabeh entek. Jatahku saiki. Ora. Baik diucapkan